Ning somene aku njaluk aja dibaleni. Wah, iya nek ora lali. Lah kuwi. Tembunge ora penak to. Wong njaluki ngapura ya percekamu werna-werna. Aku to elingke ya nek ora lali, wangsulan wae ya kepenak. Ning kudune Syadi mikir. Aku wis mikir, aku wong gerang. Lho, lah kowe iki wong gerang kok ora iso mikir? Ora iso mikir ngono apa? Ora njaluk panilah pun Kakang. Apa wong orang jajal njaluk panilah? Wis kono dipun sekecaken monggo. Wis kono, arep do ngopo-ngopo sakarepmu. Koko Prabu monggo badhe gelut kan Werkudara monggo. Nek ora padha nggo omongane Kresna, wis sakarepmu dhewe-dhewe ora nganggo nata Ndarawati ora apa-apa. Wis sakarepmu. Syukur. Iya, kandhane. Nar muring-muringo wis sakarepmu, aku ora ngerti apa-apa. Wis sakarepmu. Kowe ngece aku ya? Ora.